jame Pelita dulu bolo. Lek ra salah ya kuwi. Karena trayeknya 5+5. Lah terus yo iki mang malih nanti di Tulungagung ya wis alah uyel-uyelan karo motor-motor Tulungagung bolo. Aduh, delok jame iki kingko lek ra salah harus dikeluarkan. Ya kuwi. Oh ya uyelan ya. Kingko wis karek ngene nang ndi jenenge nang Tulungagung iki. Terus sawonek dhek oleh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana neng terminal Serondakan Bolo. Iki sekitaran pukul jam 4:25 sore ya. Iki penampakan jam pagi semakin rapet, jam sore dikit-dikit ditambahin. Lah iki lho contone Harapan Jaya 7612 X Patas Punokawan tulisane. Biyen iki digo cekelane patase Eko Kawul ya. Lah iki saya jadi ATB ngisi jam sore iki dulu lek ra salah jame Pelita Indah Minti. Lek sampean tahu pernah ngikuti YouTubeku ket pertua make. Biyen kan enek Minti jam 5+5 trayeke ya toh 5+5. Lek ra salah biyen sopire Mas Heri apa sapa kae. Ya. Lah kuwi sekitaran jam 5+5 tapi biasanya berangkatnya jam 5:kurang-1/4. Lah iki adalah jame Pelita dulu bolo. Lek ra salah ya kuwi. Karena trayeknya 5+5. Lah terus ya iki mang malih rame nek jam sore. Biyen setelah sebelum Bagong masuk kan terus aktif toh sing jenenge Pelita Minti kae sing jam 5+5 menit ini selalu aktif. Nah terus kedatangan Bagong yang 3 rit jamnya 32 sama 27 yang dulu kuwi malih iki malih piye ya, malih jame iki ndak ditokne. Marai dulu jame arteri, terus diunggahne lewat tol. Yo panggal liwat tol biyen kaya terakhir liwat tol yo an Mas jenenge trayeke sing terakhir digawe kae. Pernah ditokne yo liwat tol terakhir kuwi tahun-tahun wingi lah ra salah 2024, tapi setelah kuwi wis ndak ditokne neh mare yo serep bolo. Ini motor serep boro. Jadi ini tidur Surabaya, berangkat pagi ini dari Surabaya. Pagi ini nggak tahu jam berapa aku takok Rudi iki. Kondekture Rudi, kondekture 95 bolo, kondekture 95 malih neng iki 7612 dhek golek serep. Jadi ya dhek ya omahe Surabaya, jadi golek sing serep. Ya seperti inilah X Patas dari HJ Max HDD ini. Jadi wis cukup lumayan lama mengikari jalur 13 tapi pakai patas. Pokoknya teko patase HJ terus ngerubah neng patas Pelita kae. Terus ya iki balik neng HJ-ne seperti ini. Bangkunya wis diganti 32 seperti ATB yang lain, konfigurasi 32. Ini sudah pakai bangku 54 naik HJ. Kita naik ya. Oke, jero ini seperti ini. Kalau kayak tulisannya toh Punakawan toh kayak. Ya, ini patase Pak anu kalau. So jenenge Eko Kawul, patase Eko Kawul. Seperti itu lagi. Nah, ini penumpangnya ada 3 di depan. Ya seperti inilah persaingannya jalur 13 bolo. Semakin seru setiap hari nih, semakin bertambah-tambah. Wis tak kabari kan dari trayek Pelita sudah dimasukkan ke Harapan. Jadi Harapan yo nyelot suwi ngetokne jam-jame Pelita seperti jam pagi subuh-subuh yang pernah tak informasi ini. Lagi yo
jam sore di KI ya toh. Wah, semakin seru. Aja jam pelita ya mene akeh bolo. Jame sarip lawas setengah 5 kayak yo enek. Tapi yo kuwi rawah betul. Iki pun nanti di Tulungagung ya wis alah uyel-uyelan karo motor-motor Tulungagung bolo. Aduh, delok jame iki engko lek ra salah burine 7.9 Bagong bolo. Jadi bar ki kan sing lepas kok kene kan Bagong 54 sing biyen 14 lho bolo. Lah iki pas burine iki engko yo teko Tulungagunge kengko 54 terus swidak 8 terus bar swidak 8 enek 16 ya toh 16 Dedik Goku terus enek neh 7.9 lah pas burine 7.9 burine 06 HJ wis apik seru uyel-uyelan ayo wes ya seperti itulah kondisinya bolo papat luwe 38 wes mbuh ya wes siap-siap lah Rudi wes persiapan lho Rudi yo Rudi melaku iki malian melaku serep iki persiapan paling iki Rudi wis menyiapkan statane kayak neneng endi apa jenenge ning mandorane ya. Iki wis ada tambahan 1 orang lagi tadi. Iya ya jumlahnya wis enek 4 e. Wah, andalan toh. Wis wae jam sore semakin menggeliak-geliak iki. Jadi jam sing wis tak informasikne kan jam malam, jam apa jenenge jam subuh. Terus jam piro neh yo sing tak infone. Poes cukup lumayan to tambahane. Lah iki yo tetambah neh jam sore ne. Engko lek enek neh engko muga-muga yo enek neh engko jam-jam anu cah. Jam-jam lek jam kae jam 7 jam 8 kae wis enek ya to nek haji kae. Terus jam piro neh kae? Jam tambah neh jam piro? Jam 11 ya to. Lah kuwi wah iki enek neh. Engko burin lek iso ngarepe iki neh enek neh. Walah wis seru. Wis iya andalan iki. Sarep kembali hadir. Motor Haji sing sarep kembali hadir setelah kemarin motor sarep kan diulihne langsung dari jamnya dirubah kabeh melayu-melayu neng jam-jam sing iso mulih rene. Lah iki enek sarep neh mlebune ya to jame pelita digawe. Dadi yo sarep kono lah terbilangnya seperti itu. Ya bolo. Iki sekitaran jam 4:38 iki san. Ya 40 lah iki. Mbah iki engko metune jam 4 lebih berapa? Belum tahu iki lek mbiyen sadurunge iki pas pelita jam 4:45 atau paling pol 50 lah. 4:50 iki wis berangkat lek sing pelita mbiyen. Mbah lek sing iki engko diberangkatnya jam piro? Untuk armada ini tampil kembali tapi dengan wajah baru. Ya toh, ya trayek lama toh, trayek pelita ya toh tampil dengan wajah baru dengan armada baru ya toh. Di armadane harapan ya PO-ne malih harapan. Ngono lho seperti itu kae. Mburine kan enek emang mburine nek telu loro sing saiki malih 06 lho bolo. Nek Pak Mujo. Mburine iki engko enek neh nek Bagong sing biasane ngenggone kuwi jam 5 dhek biasane. Lah iki lek enek iki engko paling ya malih rada molor. Rada apa jenenge? Rada mundur karena ya jaga jarak. Kemungkinan seperti itu. Lek iki engko ditokne jam 4:45 ya kemungkinan Bagongnya panggah jam 5 pas mungkin. Lah iki lek ditokne 50 otomatis ke Bagongnya rada mundur paling ning jam 5 luwih 5 atau luwih 6 ngono bolo. Ngentekne jam iki. Biasanya seperti itu untuk mengatur jam-jamnya yang akan diberangkatkan ngono. Iki yo.
seperti itu. Lagi lho kondekture Rudi Rut kowe manenge Rut. Wis ngitung penumpang lho Rudi. Wis mulai diberangkatkan harapan iki. Untuk jam iki wis jam piro iki? 45 wisan. Wis arep dibudal nih. Jam 45. Ya kayak turune mulai masuk ke sini ke kabin. Wis berangkat ya ini. Dadi iki wis berangkat ya to pas 45 bolong. Berarti engko bagongnya paling ya sekitaran jam 5 lebih 5 paling atau jam 5 dari sini. Via tol loh ini. Wah, makin seru ya, bro. Ya. Nah, iya, andalan toh. Andalan semakin seru wes to. Pokoknya jalur telulas sih wes. Pokoknya jalur telulas wis edan-edanan pokoknya iki. Trayek akeh ya toh, harus dikeluarkan. Ya kuwi. Oh, yalan kalian iki kok wis karek ngenteni ning ngendi jenenge? Neng Tulungagung e. Rudi sawonek deh oleh motor serep deh. Oke ya, seperti itu. Di jam 4 lebih 45 lho. 4 lebih 45 guys berangkat nih karena ini ngenteni motore Bagong sing telu loro. Engko jatahe telu loro. Wes ngono ya informasine. Wes jangan lupa like, comment dan subscribe.